mingkar mingkuring ukara akarana karnan mardi siwi sinawung resmining kidung sinuba sinukarta mereka tarka pakartining ilmu kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming adi ana nanjake sinden sing digawe leh nanggap ledek ya dienggo ning rada engko lagian penting banget warni ririn Trisa terus Sherlock ben padha yang-yangan dhisik ben padha wianan dhisik aku tak nanjakno Puji Arundari bedog derandang entang entang dedek dari tak dani Arep ngopo, Trik?
apa kang tok tandangi kayak rujak jeruk ya sinden koleh kaya ngono kuwi cara Banaspati aku gawe rujak jeruk men ana wong bawa digrayaki pake ku ya enek Pak Yanto itu astagfirullah sing nggih ning nggon iki mung sapa bumbune kowe apa dek ndari lombok uyah nggih sok-sok kadang kita kayak moto barang rujak ra rujak Gembuk omah aku Mas Haris ulang-ulang ngene Gembuk ndari lah aku ngengku ilang ya men bumbune kowe apa dek ndari lombok uyah gula trasi jeruk bali dasare waton
Putra Sarjana aja ngayang Timen Lestari Widodo rejak jeruk rejak ngantuk ora matok delalah pijer kepothok yalah kenes saji seswaya rama rama gumewe karane pisanawala ora nyono ora ngira saiki latanmu beda nadyan uripmu wis mulya beda yari ngelingono jaman semono aku sing banting tulang saben dina jebul sing tak gadang bojone wong liya ndadekke hatiku tuwa dari aku tak njaluk suaramu warni ben doyang-yangang ngono sik. Piye men? Yen lewat aku kelingan. Iya. Gubuk kae. Biyen tak goleren. Ing cagak bak tulisan warna abang kuwi tandha larangan iku nek kalian dipisah bar wae jenenge kebekas marah biyen kae tak nggo tresno tanpa bantal tanpa kuasa bata-bati ketaman asmara lenggahipun Pak Bayan nyimpen Pak Gendin. wati nganti besok ora bakal lali kebekahe kebak crita tengah wengi nganti ketrit Lopes kontol baris gotong royong nyambut gawe ketok arep gayeng iki ape iki nggone Yantoe benggang ana gender Mbah Karno iku ora sida gendeng iku tangane wik-wikan ae nu-nuan ndak
ya gumun aku ngrasakne Yan. Tuwek barang orang rumangsan. Tuwek barang arek anake arek ngono kuwi. Catatan sak jroning ati. Datan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa marga leren ana waduk katra mau enak ya men Enak kari. ya Krawitane sapa to ri? Wisnu Laras to ya Sing duwe sapa ri? Babe Sogeng Sindene. sindene Mbak Puji ya Sita. Wong Benar edan. sapa? Tiga Putra audio video syuting Mbah Sogeng. Iya. Iya. Masuk min. Senadyan ta ora misra ala tandha mata sing tak tampa ala senadyan namung sepele dendari Pancene kok min. ngelingake Iya. kabeh Iya. kabeh Iya. Kaya rembulan rumahku kang padangi wanci delu kaya tumetes sing banyu ngelingake kangen hatiku ya Tanda mata martandake tresno sak pole men nadyan nate gawe gelo ning nyatane mung katone netra lagune padha kathek siji karo isine omong ora rumangsa. tak simpen Asik, ana asik. kamarku dadi suling salikamu tak simpen Ora, rumangsa ora kadang. hatiku. Wisnu Laras. Liya waktu bakale ketemu. Menak Yoni. Wisnu Laras lho men.
Dik dari akeh sing kepareng rawuh para pametri budaya. Gaske ya, Men. Ya lho. Semen iki. Yen pinuju aku ketemu karo Sri ning sliramu men kok ora rumangsa caca Wah hebat memulai yang indah lampahipun Pak Bayan Gimin saking katebehan kepareng majeng wonten ing pepanggungan menengan monggo Pak Gimin regeng swasana taturke panjenengan nderek uyung hanyeng kuyung kanthi sinawung dana swanten awit Mbah Lurah Wirat katemben nampi pasugata mila panjenengan langkung rumiyin ingkang pareng lenggah Om Bambang kaya melu monggo Mbah Gimin. Ampun angel-angel Mbah niku sindene ayu-ayu ledek papat ra kanggo nganggur mangke mang goleke rum Mbah. Engko Mbah Gimin. Warni ki tak senenge mangan gaji buta. Suwak. Lah iya to. Ledek kopro dadi larang-larang kok mangan gaji buta suwi. Sekitan dhewe mesam kaya sajake nak dipangan. Niki jan elok-elok Mbah Bayan. Mang pilih sing kira cocok teng rasane jenengan. Mikireng uripne, mikireng. Cek. Enten Dik Ndari, Dik Puji, Dik Ririn, Dik Warni, Dik Risa, Dik Sherlock, Sherly. Enggak Pak Gimin. Nggih, matur nuwun Mas MC. Ngayu bagya kagungan kersa basa ndimun. Nggih, Purwawadya wusana tansah kalih sing luweda. Amin. Jantik sembadani tenan. Nggih. Leh nek duwe gawe Mas Ndimun. Wis nularas ya, ndek bengi wis campur sari. Mengke dalu campur sari meneh. Campur sari iki campur ledek. Lho. Lah Lorenza mengke dalu. Lah iya, kon rati sembadani. Monggo Mang pilih. Aku nek kon milih ini malah kewan iki. Anu napa kula pilih kemawon? Lah iya. Ketoke sekitar iki kemecer lho, Pak. Sing kipasan iki lho, Pak. Lah iya. Ririn. Ana kancane Mbah Bayan Gimin. Lagune nderek jenengan. Kula golek cakepan Putri Gunung Putri Gunung. wong gunung. Bukaan lho, gogelmu 78 iki. Lah iya. No. Putri Gunung sesarengan keluarga ageng wis nularas. Lah iya iki lho Mas Ndimun iki waranggonane tok enem. Cah elok. Iya ra elok iki piye? Bos rasa, Pak. Oh iya Ding bos rasa. Padakan. Padakne wong tipis ya Mas. Tur yo tur ki angkatan kok. Lah ya angkatan. Angkatan Hansip maksudnya. Nggih. Wis temurung, Mbak. Ampun. Kene aku Putri Gunung para kadang. Yo pleset yo. Ayo Ri. Ora bedesan ae nduk ndang hae karo Puji. Ben kaya tanggapan. ayo men Nadyan aku bocah gunung Tukang ora susah kate nganggo nganggo mandek Mak Sini. Nggih nganggo mandek nggih Pak. Gawe sepuh Lek kaya kesusu wong tuwa ki ya alon-alon. Nggih, laras Pak. Lah iya. No. Apa kuwi ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan Ya kae
senadyan aku Babak tangguno Toh banget tuh ora Lah ya pun kan Cinedang sapa? Gitu yen to pancen aku Nenek. muga aja nganti gawe ngadina dina piya ing rupeta ya nganggo mandek Nganggo mandek meleh, Pak. No loro mari ora lara ya Wis mari ya, Mas. Garing kok. Pak RT tapen lho ri sindene kok daring sinden nakal Pak aku ya ngono Apa ku ora tetep kelingan arek elek jimbar pakai keroto le ana latar pondok gegojekan karo pripun Pak Mas Imin nggih iki ketoke ana ya tayub kok ora ditayubke kan ya dereng wonten sing Lah. beksa oh ngono nenggo mawon mangke Lah, iya. mbok bilih wonten sing beksa Lah, iya. pun tayubaken pripun Pak Gimin Iki sing jogeti Pak Deman kekesik ora apa-apa karo Mbah Senen katurana rene. wau pun Lah joget iya. ping Lah kalih ora apa-apa, mumpung karo bayane. ya. nenggo sawetawis Ya. Yo Tanduk. digarap tayub sik. Nggih. Aku titip tresno digarap tayub kan penak iki. wah mathuk niku nggih Lah ya, engko selak pindah nang apa Karangasem. gending ini warna ngudang anak titip tresno ning menika saderengipun warna momong kepareng monggo Pak Gimin titip tresno pun garap cengkok Purwodadi ayo Rin Mbah Lurah Sepuh, Mbah Wiranto Parinenggo sawetawis, Mas Tugiyo sabar. Yen nyawang manis esmu kaya bisa leleke jantungku rina
banyu riyo. Wisnu saka gumantar ya teko nggone Mas Dimun. Lah iya. Ketro nggih, Pak. Lah teko ketro amarga ya juragane. Lah iya. Jas wae, Mbak. Marang kowe. Iya iya. Terima kasih. Cirat pasih waken jrona yoko kandas lawas sak solae erat sirat pasewaken jrona yoko Jangkepun kibaraken para kadang warna udangan. salam dipun nemut ramane rawuh sabar nirendra tara
Wilujeng midangan Yus. Putriku sing ayu dhewe aduh lain besok gedhe pinter nyindir kaya puji anak irang-irang dicumbuti meres klapa katut ambase ati senang kang dituruti ning alam donya pira lawase alor nek bali ngidul saiki amor sesora kumpul arem-arem isine tahu yen kurang marem lang golek sing lembu jalake ra bisa ngocepaken ana gedhange raja nembung kapak sing ora oleh bocah wis kadung wilujeng siang Mas Paino dudo kaya uang banyak kebutuhan gak ada monggo Mas Pagi dipun perantitesaken Mbah Saryo ayo nindang joget nih dari aku warni cara umur-umuran deh ngono ora pengen isine klambi ning pengen klambi Lambe nih. Piye nek? Suka. nek isine klambi ngono ora pengen lambe karo klambi. Ayo manggon Dik Ririn, Dik Trisa. Sing joget sapa? Mas Mitra. Jeng jari melung rondo ning kalopo
dalam mimik susu susu perawan enak era karuan mergo urung metu enak susu rondo rasane rasa piro susu sapi rasanya enak sekali susu wedhus rasane larada prengus susu ledek rasane tekon tek susu ledek udah dari cakep pun kibar orang kadang Liru Sasolo walik to, walik. Nonton tayu. Puji sarengkang Padayatno ngobengi delok Lorenza Prasutresna padha ngiping jaluk gendhe Jajogetan sinangga anut wira
Amaya men ya mendase ya. ana ngiping nanging ora pareng nyanding Mekel ridari Mekel uga ora pareng hinggol ya men ya Ya. Ya di goyang goyang nenek saya Adalah digoyang-goyang. goyang iping pengen nyanding Goyang Digoyang-goyang. goyang tinggal pengen nyenggung Wis laras digoyang. wis laras krawitane Nyata nyata sayakti baksa tayub Wisnu laras iki apik ya Ri. wasik enak ya min Sing duwe sapa Ri? Mbah Sogo kok Wonge ya enak. enten no Wah, berarti iki paketan iki. iya ayo men Nonton tayub nganti surup katon guyub Tresno Trasu tresno padha ngibing jaluk gendhe jejogetan sinanggaan tirama ya dia ya ngibing nanging ora parang nyali mekal uga ora parang nyenggol jogete ayo digoyang goyang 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 kabeh padha nyawa digoyang goyang kabeh goyang digoyang goyang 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 singgol kabeh nyawa Didik dari bergoyang ana goyang iping pengen nyanding nyata sayakti beksan tayub siyami estu diagung ing pangsama kathahipun pametri ingkang sami para rawuh tertentu Digar nyekoki wong. iya Pak Dianto wis pirang jawase Kene ana kene antu-antu gonku nunggu nganti
padha karo puji wis. Setel, Pak. Kaya black kae. Nakal Pak. Ancen nggih Pak. Nakal Pak. Aja gugu Pak nakal. Aku percaya yen iki nakal kok. Wae ngimpi kawan-kawan pakyan to wis teko nanging ati dadi kelop tak goleki sirah ora ana yo pasukane Lorenza engko bengi kok nek. Ayo dienggo kok bengi. Wong ora cetha. Awakmu ya ngono pakananmu apa? Ya jek penak karo Toto. Oh gak lek gak ya Bakni. Kerek unik men kan. Lah ya unik banget. Ya. Aku nyawang nenek iki oleh seger. Ayo Pak. Seger bong. Nanti kekal. Matur nuwun Pak Gia. Senuk laras. Diwalakati dari Dang Tori. Ayo. Dang Ri. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota. Hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Aku panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, coba bawa saya. Gawa to, Mbrak? Ayo. Asik.
Yatno. Boleh ha. Asun rino. Dulur-dulur bojong ora usah geger mulih. Tandure ya wis lebu. Banyu turah-turah. Mongkare ndonga muga-muga teka tuwek lancar. Kan aku melu pek. Ela. Wis nularas. Pade nyambung. Nggih, Mas Puji aja akeh-akeh teko ngobengi. Pikiran ngobengi Lorenza barang. Mas Puji kuat pokoke. Leno. Ojo lali mamelengku.
Sehat lek tok. Indra. Lagi tok Indra. Grup Sapen, selamat datang. Turun. Nggih, matur suwun Bapak Mas Jimin. Iki lagu sing kawak-kawak mawon Loro Asmara. Pak Dedodo, darene kancane sih. Oh
Matur nuwun.